cewek kok do nganggo singlet entok. Do sumuken anake wedok. Dua anak gadis, insyaallah cukup barokah. Waduh pilek watuk kabeh anake papa. Udah. Mau kemana, Dek? Sang rukun mbak adike. Mau kemana? Mana jero ngajak metu. Ini metu udah lah po. Dek, nyungsep engko. Laku nem yo burung cecek tenan kok ya. Enggak usah lari, enggak usah lari. Senengane rusuh-rusuh ngono ku. Nah, cilik yang bedik. Gede padha ae. Nangisan jalukan. Udah apa ndak? Iki apa leh kok nebal-nebal ngguri papa. Adike sayang saya. Adike rambut sayang. Mbak sayang kan, Nduk? Mbak rambut sayang. Mbak rambut sayang. Loh, kayak ngono. Mbak cium saya. Mbak Diva. Adik cium saya. Alah. Kok ngono ndak sing apik ya? Dipeluk. Ngono. Ya engko dicuci engko. Aja cek adik cium ah. Alah, pintar le. Awas, Nduk, jatuh. Udah. Ada. Ditiru adik, apa sing mbok lakoni ya ditiru ngerti gak? Oh. Gantian. Ya, Dek ya. Dek Kia. Lihat papa, lihat. Mbak Diva. Jijik neng kono. Neng ya pitik. Udah sayang. Udah, Diva. Adik itu tiga melu adik. Kena adinem kok. Pak. Bon mah aku. Adine ya iso ngomong nakal. Kowe iku senakal, ngantem pitik. Udah, Nduk. Udah dulu, Lur. Terima kasih.